bet so poro-poro serikan di pesisir Mandok Kuntul. Kawis tinggal ing guna nyali ing sason agung bandel ngrombol ing guna wus rampet angin yang beso kalamun ing sason agung kudo manggolo kagarapkan kreasi batu Sandrane sakruning sasenagung sang bapa wis nyandhak bokor emas kang isine sekar manca warna minangka sarana sumo superoh dhateng badan alus para serikan di pesisir Mandok Kuntul. Kasuwun ingkang boten kawis tinggal ingkang kasat netra manjing tumurun sumusup manjing tumurun sumusup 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 kepareng panyuwune sang guru Naji sampunipun sumusup manjing boten damel berkah kepareng caos panripur kanthi beksa kanthi endah nut ing tatanan Jawa ujaring para winasis ujaring para pinter wong Jawa aja lali jawane wong Jawa lestareke budayane lan adat tradisine ekono dipun bundeli dening sang guru Nadi manteng candrane pindha sadha lanang kanthi anyandhak sekar mangsa warna halya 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 alon satata anggenya kening kening kecipta ing sasana kening kening kairing lagot rangu rangu kasuwun mancing sumusup tumurun mancing tumurun sumusup mancing sumusup iya tumurun tumurun mancing sumusup sumusup iya tumurun ma Oh,
la, majin kumuran la, majin kumuran la. Kumuran, kumuran. Ayo, asap, asap. Naliko kedaman sekar kan izine montro wah lah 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 Thank you.
Saking mawon atur yo ngapa ne jempore mongku gedhakno iki nggih ugi sedulur-sedulur kok bine kawula mboten saged nyebat sunggal bawa sunggal mboten ateges ngirangi pakurmatan sedaya kapurba saking kawontenan matur sewu sepah nuwun rawuhipun kersa tindak mirsani kadang-kadang kudu manggono nggih semangga dipun prayogaken anggenipun mirsani ngantos paripurna sak mangke ya iki mau Dimas Afi Denok Selika ana panyuwunan ya ana tali asihe matur sewu sepah nuwun muga-muga tansah dikantuk lelintu rejeki kang mati kentikel amin panjenengan lakon bojo loro adi sedikani karo poro-poro pradonggo pengrawit gongso menyawi saki alon-alon iki panyuwunan saking ingkang kagungan sate ayam mapan wontening Taman Bunga Wonosari jih matur sasi panuwun binjing mbok bilih kagungan kajat mbok yang kudu manggolang ibu ini insyaallah amin kula amini jih diboyong kajatani pun was pokoknya ke karo badan gawe sate undang kudu manggolang dengan kagungan sate ayam mapan wontening Taman Bunga Wonosari yuk konco-konco kudu manggolang Thank you.
Thank you.
lah. Iya. Yeah.
Ing kono Sri Kandi Pasisir Manuk Untul Kelambun.